Alhamdulillah diborong terus lanjut dikon ngeterne ning nggone wong-wong. Wong-wong sapa lho sing diteri? Alhamdulillah ya wong sepuh-sepuh lansia niku niki wau diborong kali Bu Lurah, matur suwun. Nah, sampun diancer-anceri daleme kono. Oke, lanjut Bu, niki kula anter nih. Oke, rumah pertama betul sampun selesai. Lanjut rumah kedua sampun selesai. Oke, lanjut berikutnya. Lah sing kene dhewe ki aku lali. Mau ki sing endi? Lah kok ora padha karo lek ngancer-nganceri yo. Yo wis ra apa-apa tekok dhisik ning kene lah kan salah kan padahal omah wis diliwati ning kono mau Bu balik meneh rono. Oke, nggak apa-apa. Pak Sugi alhamdulillah nggak kerja, jadi aku enek sing ngeterne. Lah wis mari ning omah sing terakhir yo guys. Alhamdulillah wis mari kabeh aman ae matur suwun. Ujuk-ujuk aku wis nek pawonan meneh yo guys. Yo seperti biasa lanjut ngresiki, ngerui. Oke. Iki aku ndek wingi iki gawe areng yo guys, kan mesti akeh kan bekas genen-genen ngono kuwi kok cik gede-gede. Bar ngono tak gerujuk sesuk-esuk ben dadi areng. Nah, alhamdulillah iki mau wis dadi arenge terus iki arepe tangge nandur anggrek tinggalan ibuku kan akeh kan kembang-kembang. Lah areng iki kok wis entek jadi iki njaluk ditambahi areng ngono lho, guys. Nah, alhamdulillah arengnya sih masih entuk titik. Lah aku bingi-bingi ra ngerti carane gareng piye kok panggah akhire mawa dadi mawa waduh. Lah terus piye iki? Terus bener tak gerujuk banyu tibakno isuke wis dadi. Alhamdulillah. Oke, lanjut tak nyapu-nyapu sampai resik yo guys. Bar ngono kan seperti biasa aku arepe masak iki mangki arepe gawe sambel tempe mergakno mangki aku aras-arasen marep masak apa bingung. Ya wes nggak popo tuku tempe ae karo lombok terus disambel nih. Iki meng kok mesti enek angin banter meneh yo guys. Mesti lo bar beduk sore jam 4 ngono kuwi jam 3 jam 4 sampai jam 5-an. Angine kok banter to nek mburitan mahku. Jadi pawonku mobat mabit lo ya ampun resek iki men bolak-balik lek disaponi. Cetik geni iki yo rada angel. Wuku-wuku kena angin ngono ki mau mati. Nah, iki karo ngenteni gini dadi aku tak senam-senam sik ya sedilut kan karena aku suwi nggak tau olahraga ya Allah biasanya olahragane ya mek ngene iki intik-intik ngene iki lho ya wis ra apa-apa sing penting kan ben awake gerak ben ojo gampang sakit. Iki pokok ngene intik-intik ngene lho Mas yo ngene rasane lho ning awak enteng. Senam ala intik-intik. Iki wis mari guys, alhamdulillah sambel tempene mantap tenan guys. Ya ampun iki bumbune wis tak ulet terus langsung tak jegurni tempene wis pokok dicampur dadi siji guys. Ayo madang.